Ngafe guys, ngafe Ki Andre. Opae lek njabuti suket mau. Mas aku wis saiki karo dene. Ya kok lek sitoke ning ndi? Ndi pesenane kopi Mundre? Diangkat. Ngopi guys. Ngopi. Dek angkringan iki guys. Nah, itu angkringan nih. Carry berarti. Carry. Orang anu kan di blok kan ya rosot. Ora enak klotak kok. Tak tenin juga. Lah mek telepon. Ayo. Enak Andre. Mantap. Nah, ini camilan nih guys. Sudah jadi. Ini minumnya. Minumanku ini guys. Iki Andre tak kayak aneh. Tahu bakar nyandre. Muni piye? Suwun wirawiri bayaran, oke? Yang tadi maem. Iki aku tak maem tempura. Sosis tempura iki Andre. Iki yang. Mantap. Enak Andre? Mantap. Terus ini lagi guys. Acaranya yang ngopi. Camilane sosis bakar. Sosis bintang. Bismillahirrahmanirrahim. Maem. Mulai ngresiki suket apa wis resik? Suket. Wis resik? Kalau ini sosis guys. Tak coba isik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Gendang dintekne Andre. Ngomong lali malah balion. Ya iya. Kilo guys Andre entek pirang-pirangan disunduk. Nemu kok yang nggih klambi wirawiri bayaran Andre padha karo nek Endewar kuwi ya. Wah, yo linggo kono penak estetik. Andre. Enak. Entek pira mau diitung iki? Kene lho sadek sitok kene lho 3 piye to enek sinah kok 3. Entekne. Iki lho guys, lokasine panggonane guys. Estetik. Kopine neh apa piye? Los Andre. Yesus di mana memerintahkan gitu. Memerintahkan bahwa ke gereja lah hari ini. Kau ikut siapa? Ikut Yesus.
Wis entek kabeh. Kopine wis entek. Nyapa randang dintek nih. Apik, Bos. Rene. Mari ke sini. Embonge ruwame, guys. Iki embong arah di Pulau Merah ya, guys. Salah itu. Kapan-kapanan. Iki telepon koncone bojoku, guys. Iya, terus kapanan kan. Ini apa arep batutan kan? Wirawiri Iya lah. terus ngantuk to, Ndre. Ya aku yang mripate kok wis abang. Tenane. Mu mari mangan mbek apa, Ndre? Be Masmu masak apa? Kuwi ndelok-kan Eh? apa? Tahu? Trucuk sampai Manis ah? barang apa? Di jangan nganu to. Santen.